Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur peres-peres bersama Saiput alias Cebo. ya iki. Wah, sing jenenge Cebo. Nah, sahabat Kanyawara dulu itu wadan-wadanan, lek zaman saya remaja itu uraimu kayak Cebok, tahu krungu enggak? Ternyata hari ini masih ada yang mengabadikan istilah Cebok. Siapa? Dia. Cebok itu gayung ya, Mas. Gayung. Gayung wong Jawa khususnya wong Malang lek ngarani gayung iku Cebok. Iki kok iki mang sibuk opo? Mangke netam lewat nonton combor. Mari nyombor. Nggih, mbonan. Oh. Wah, aku iki rene pas urung mangan ya opo? Gorek kabeh. Nggih, Ya, iki aku takon. Nah, sapi jenisnya mek sampean ngene iki umpama digawe ku ya kena. Sing kata nanti mboten saged ta. Ah, sing kena digawe sing ndi? Niki ireng yo. Oh, iki. Ireng iki Nggih Sumbawa. unsur Sumbawane sampean delok teko apa nih ya? Iki gawe pembelajaran. Awakan Pak pun ketok. Oh, teko raenan ambek awakan iku iso ketok ya. Nggih, campuran anu. Heeh. Iki sing iso digawe. Saged jangan. Lek sing putih ireng iki ngowos. Nggih ngowos kok, mboten kuat. Oh, gondol iki saged. sing kuat. Nggih, saged. Soale ana blatere. Nggih. Iki ana blatere. Wonten niki. Oh, iya lek ndelok pundake iku ya. Iki barang. Nggih, saged ngoten iki. Nah, sik ya. Iku siji ana sungune, siji kok gak ono Anu. puklek ah. Puklek Pak niki. Oh, kok iso puklek? Kirangan. Lho, wong iki sungune gepeng, jare sapi lek sungune gepeng po enak Nggih. gawane. Ya. Nggih. Heeh. Singen nggih, gepeng ngoten kula damel putihan. Sing tau sampean gawe. Nggih. Sampean gak duwe sing sapi khusus kena digawe mlaku cikar ngono gak duwe. Nggih singen Pak, kata singen mriki. Nggih putihan tok keling. Putihan tok ya. Apa gak ngingu meneh? Anu Pak, lah sakniki mun Apa? mriki sepi ya. Tegal. Ya digawe anak-anakan ya. Waduh, pun anu Pak. Mboten pun. Apa kesel lah? Nggih. Iki ae wis Nggih. cukup ya. Nah, Cak, dari sekian iki sing paling suwe melok sampean sing ndi? Niki anyaran sedaya Pak, ngono. Sing paling suwe, Nggih. sing bertahan, Nggih. sing ndi kira-kira? Niki yo. Oh, lho. Sing kiambak niku. Iki paling suwe. Nggih. Oh. Nah, iki manak ping pira ya? Ping kalih teng mriki. Dek sampean ping 3 sadurunge. Anu doran Pak, Mas doran. Oh, doroan. Nggih. Iki biyen oleh ndi ya? Teng daerah Jabung. Oh, jabung ya akeh ya? Enggak nih Pak, ngoten iki. Oh, no. Terus sing paling anyar sing ndi? Sing anyar ini ku Pak. Iku wis produksi ya? Iki daerah doran. No. Oh. Nah, cabut sapi perah iku kapan produksi itu pas ya apa? Pon bayi. Oh. Nggih. Mari meteng manak bayi ku produksi. Nggih. Nah, terus iki anake wis gede nih. Wis ade Pak. Anake wis gede, ibune sik metu susune. Nggih lah, sampe meteng malih. Meteng Oh. asal 7 wulan pun mandek. Pun Susune? kering. Nggih. Mandek susune ibe maneh. Nggih. Oh. Nah, cak sampean lek ibe ngono iku bibite pesen ah. Nggih anu nggih teng kaudene wonten ah. Gak mate njaluk sapi apa ngono gak. Khusus sapi katen iki. Oh, lek dikek sapi kegeden jebol deh ya. Nggih, wonten kengking. Oh, gak gelem ya. Nggih. Ngono. Nah, di antara iki sing manake ping akeh sing ndi? Pundi nggih? Niki oh. Iki. Nggih. Oh. Iki Nggih. manake ping akeh. Nah, anake nanti kabeh. Pun payu sedaya. Oh, sampean mulai ngedol anake iku umur pira? Nggih maksud mesti Pak, enten anu nggih. Rata-rata, hah? Nggih 5 bulanan niku. Rega pira lek 5 bulan? Nggih ningali sapine. Lanang apa wedok iku beda gak? Beda yang sapi katen iki.
Lek lanang, Nggih murahan sing lanang sing ngerti timbang wedok. wedoke luwih laras. Nggih. Oh, ngono. Soale wedok dipure susu, Nggih. lek lanang kan mek Dipure dipure daging ngoten daginge tok. Oh. Cak sapi ngene iki paling gawedhe mek sampean sing ndi sing paling gawedhe? Nggih, kan gede niko. Sing ndi? Nggih, kedoki ambek oh. Oh, iku paling gede. Nggih. Iku rega piro ya lek paling gede? Nggih, Rek-rekan wis ukurane regane riko. ngeten iki apa tengah niku. Wah, lek meteng ini iki rega piro? Asih 29 Kak niki. Ngeten. Assalamualaikum. Nggih, tapi ngeten iki. Oh. Terus lek iki campur ana sumbawane ngene iki. Nggih sami mawon niki nggih meteng Oh. bayi munan. Rata-rata di angka 29 ya. Nggih. Kabeh iki. Nggih. Engko tergantung nyang-nyangan. Nggih. Nah, cabut atau tak cebok ya. Nggih. Kan cebok. Apa sih sapi perah iku kok mesti kuru? Teng mriki ana lah. Lah teng peresa susune. Mboten anteng, mboten kok sapi biasa. Oh. Sapi biasa kan mantun makan nang di rumah. Heeh. Sapi ngoten mboten lagi susu. Oh. Ngene. Jadi memang seluruh sapi perah itu rata-rata kurus ya. Nggih. Kuru. Oh, karena memang contoh lek sapi biasa utawa sapi biasa sih iso lemu ya, tapi Nggih. lek sapi digawe terus dia beranak Nggih. ya, itu Nggih. pasti kurus Nggih. ya. Kan isone, Pak. Oh iya. Istilahnya umpama mikir itu pikirannya double. Nggih, dobel. Ora tenang, Nggih. yo. Kemana-mana itu masih mikir anaknya sehingga Nggih. kurus. Wah. Kalau sapi ini dia tidak tenang karena selalu diperah, Nggih, beres. nggak pernah istirahat. Nggih. Sama dengan sapi gawe. Ya, nggih. Oh, ngono. Nah, ya Bu, cara meningkatkan iki strategi ya. Mbok iku oleh sampean bocorno untuk dibagi keilmuannya atau ya apa? Iku cara meningkatkan produktivitas susu iku lek sampean caranya seperti apa ya? Oh, damel sisine katang ngoten, Nak. Heeh. Nggih, pakan kali coboran niku, Pak. Pakan sama coboran. Nggih. Nah, artinya biaya nambah dong. Nggih, Pak. Nah, kalau biaya nambah itu terus hasil susu bagus, susu dijual itu masih imbang? Nggih, Bang, Pak. Masih dapat? Ngeten hajile. Oh, masih dapat. Nggih. Cak dari produksi ya, produksi Nggih. pakan, Nggih. tenaga, Nggih. ya. Terus di komparasi dengan hasilnya itu kalau menurut sampean itu berapa persen hasilnya? Tenaga yang sama keluarkan, pikiran yang sama keluarkan itu dapatnya berapa persen? Hasilnya ngoten, Pak. Hasilnya bersih. Nggih, limukan nggih, wonten, Pak. Sekali peres itu sama dapat uang berapa? Sekali peres. Ya nonton kepingaken Mas. Teng mriki susu 8,5. 8,5. Berarti sekali peres itu dengan keadaan sekarang itu sama dapat berapa uang? Nggih. Kelewuan itu. 2 juta. Nggih. Itu belum dikurangi biaya Makan. produksi. Ya. Nah, setelah dikurangi biaya produksi itu bersihnya dapat berapa? Bersihnya dari 5 ribuan, Pak. 5 juta. Per bulan. Ya. Oh, jadi sama itu per bulan ini gajian 5 juta Ya. dari semua sapi. Dibagi berapa orang? 2. Sampean sama kakang itu. Ya. Berarti gaji sampean lurus tengah Ya. per bulan. Ya. Oh, nanti bonusnya saat jual. Anaknya itu. Oh, nah jual anaknya ini ya Ibu. Zaman kira-kira berapa bulan sekali mengeluarkan anak? Pak, pasti Pak ada kebutuhan, jual. Rata-rata sampai setahun. Oh, mboten nate. Oh, berapa bulan paling ini? 7 bulan. Hitung bulan wis kudu ngedol ae yo. Nah, rata-rata lek sampean jual anaknya itu sekali jual berapa? Kadang 1, kadang 2. Enggak, maksudnya harga berapa? Oh, harganya Rata-rata wis dikira Ya. rata-rata. 2, nggih, 5,5. Hah? 5,5. 5,5. Nah, dalam 7 bulan. Ya. Dibagi berapa orang? Ya 2 itu. Sampean ambil Kakak. kakang. Ya. Soalnya sing ngarit ya sampean ambil kakang, sing kuat Nggih. ya ambil kakang. Terus ngekei bapak,
Nggih, Pak. Oh, karena kayak bapak kualat. Nggih. Langsung Pak. Kepingin tadinya jambu mente ta yo. Nggih. Oh, tadi umpama dihitung-hitung itu berarti bonusnya sampean memang teko dodol anak ya. Nggih. Lek teko susune kan gelu Nggih. mintu. Nggih, tambah benine ngoten. Gawe bendina ben wulane yo. Nggih. Tapi engko mentonge Nggih teng anak niku. anak niku. Ngene iki anak sing cilik-cilik kok nandi? Niku, Pak. Niku. Sing tak delok iku wis sak piro? Ayo didelok Rono. Oh. Nah, ini kita lihat anakannya sapi perahnya Cak Saiput ini. Nah, ini. Ini sering komen di anu Iki, Pak, kita. sing anu. Nah, Iki sing tas bayi. iki kan sing tak anu iku Nggih. waktu iku sik cilik. Nggih. Nah, Japut, iki wis mangan. Ampun sing niki. 3 ini bisa makan Sik, bareng Pak semua. yang niki. Entas bayi niki. Oh. Asal kali dinten. Oh, lah engko nyusune. Ya didot, Pak. Oh, sampean ngedotno Nggih. sing iki. Nggih, wau jeng yang niki. Oh, ini baru lahir. Nggih, niku baru lahir. Sing ini. Nggih, niku abone. Oh, iko. Nggih. Ini anaknya. Ya. Oh, isuk mang ya. Nggih, jam 3-an subuh. Ndah sih kok apik ya iki ya. Nggih, Iki yo cek murni ya ngene iki. ampun campuran. Campur apa iki lek? Nggih, jowan. sing Oh, niki. Jawane. Nggih. Jawa putih kok. Nggih, jowan putih. Oh, lah lek iki cek murni. Niki mun enten jawane, Pak. Jawane wis Nggih, enten jawane. Oh, iki barang. Nggih, pun campuran ngono niki. Oh. Lah iki prene kok iso kayak wedhus ya, Cak ya? Nggih, tapi ngono niki. Kok iso ya? Kidang. Kayak kidang. Loh. Oh. Sing iso mangan sing ndi? Nggih, niki kali niki. Cak lek wis iso mangan rata-rata lek elek-elekan ngono rega pira? Nggih, enten niki 3.000, Pak. Oh, wis lumayan Nggih. yo, tapi eman yo. Nggih, wis eman, Pak. Ngenteni mudhun sik. Nggih. Oke. Nah, ini sapi-sapinya Cak Saiput ya. Kalau Nggih. butuh bibitan silakan ke sini. Ya. Nah, tapi tidak jual bobotan karena bobotan kan pasti diambil susunya. Ya, Monggo Pak. Japut, balik mriko Japut. Nggih, monggo. Ayo, nah ini rumahnya beliau ini. Saya dulu itu udah pernah ke sini tapi nggak tahu cebok itu yang mana. Nah, oke, terima kasih Cak Saiput. Nggih, nggih. Nah, demikian sahabat Kanyawara, video kita kali ini di kandang sapi perahnya Cak Saiput. Saya akhiri, wallahu muwaffiq ila wa muthoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.